ini pancine tidak di Ponorogo. Kocap kacarita duk nalika jaman semono ana perang Gege Raja Sewu Negara salah sajining Prabu Kulana Sewantana minangka praja saking tlatah Ponorogo. Beri tepuk tangan yang meriah. Tepuk tangan dulu. Aduh dek, ngerti kowe? Ngapa lah malah rono? Terus kowe wedi ngono wae. Lah sing luwes ngono lho.
Aja kaya ular panasen. Ora ning ngono ki sing luwes. Nek juga sing ser. Ser. Nah. Loh, kuwi emang brayo luas. Ora ulur keket aku cacahe lho. Ya. Ah. Keluwesen. Keluwesen to? Kaya apa? Kaya apa? Ular keket. Ah. Piye? Minggir. Cah apa? Genti aku. Tenan no. Lah ngene lho. Yo iso ngene iki. Lah. Loh, yo joget lho. Lah. Iso apa ora? Joget ganoan herek didet panono diedrek ngono to. Wah, bener. Alah lek sampe ra iso isin karo Mas Andri to aku. Lah. Sapa? Mas Andri mantene iki lho. Mas Andri. Heeh. Kok kenal lo Mas Andri lho. Mas Andrian ki kancaku lho le. Wah, kancane saman. Heeh. Hati didolek saman yo iso joget. Lah ya kuwi minggir kok. Minggir ya. Ha. Ayo, Mas Pani jajal. Oh, Pani. Bob. Ora ning ngono joget dhisik, kok langsung glundungan, langsung mapan ngene. Kowe ngerti apa ora? Lah piye? Iki mang tanggal piro? Tanggal 5. Iki engko lek kesuwen aku dadak joget, engko selak tebir. Wah, iki mati kesusu ya. Lah iya. Ya tapi iso to? Bisa. Ya wis jajalno, tapi sing apik. Sigrak ngono lho. Heeh. Terus. Mlakune adu prono. Tek. Kan yo sing mending ngono lho. Sigrak sing apik. Ayo Mas jajal neh. Apik. Atraksi Mas. Lanjut atraksi. Tepuk tangan semuanya. Nah, iki mesti lah apik iki. Jajal. Sing apik lho. Ya Mas. Iki piye? Atraksi ki sing gagah apik. Emang wis atraksi. Sampun. Berjalan menggunakan apa? Tangan. Lah yo aku kan seje karo awakmu. Ya. Kowe emang berjalan menggunakan Tangan. Aku berjalan menggunakan kaki. Ya tapi ya ndak salah. Aku atraksi Berjalan menggunakan tangan. Nah, aku beda. Berjalan menggunakan kaki. Tapi ki atraksi teman-teman salto. Salto ya. Malah fashion show loh malian. Salto Cuk, Mas Andrian, ayo. Tak dudoi. Minggir. Ayo Mas.
tangan yang meriah buat Mas Tiro. Sebuah atraksi dari seorang manusia berkepala babi. Inilah dia, Mas Tiro. Atraksi yang sangat luar biasa yang apa? Iki lek mun siarne iki Tak siare ben ketok gagah. wong manusia berkepala apa, Bang? Mas Tiro. Manusia berkepala apa? Wah. Iya, Bang. Nemen cah-cahi monyet iki jere. Aku babi ono monyet Wong lek imut kuyut-kuyut ngene kok. Tapi iki ben awakmu semangat ngono lho, maksudku ben semangat. Tapi sing apik. Sing. Oh, disiarne. Mas Tiro sautone apik apa elek? Elek. Iki kudu mbok buktekne. Toto to, Ora lah ngomong suarane apa? kalau dalan kalau. Kok iso dalan? Lah iki jereke bocah-bocah kan elek sautomu. Iki kudu iso mbok buktekne lek pancen sautomu ki apik. Cah-cahe ngono. Ojo sampai ngisi-ngisini. Buktekno ro. Nah iki. Eneh. Ayo Mas Pani. Sik. Iki sauto apa fogging to jane? Kok ngomong. Mas aku kok dikenal pot malian. Lah yo. Sautone Mas Tiro apik apa elek? Oh sing kene ketoke sentimen karo kowe. Tekok ibuke. Kalau ibuke kalau sing macak keluru dilaki kalau wedake kalau. Bu nyon sewu Mas Tiro niki sautone apik napa elek? Ah lho, cantik. Endi? Piye mrene? Cantik ngono. Cantik apa? Ora ning ngono kae iki ya mantanku. Kuwi lorek-lorek kok nyamuk. Lambine abang ireng kok, abang putih kok. Ojo ngisini-sini. Atraksi sing Atraksi. apik. Iki ning daleme Mas Andrian. Mas Andri. Kalih Mbak sinten? Kalih Bu Andri. Kenalan, endi Mas Andri endi iki? Nah kalau Mas Andri piantune teng ajeng nika lho. Kayak teko lur gelung lho. Kalau. Tuh. Nggih topi ya. Sing ndi? Mas sangu. Lah piye? Ojo sini-sini. Lah nyapa? Adewe iki nang kene iki wis kaya omah dhewe. Alah. Kene iki wis kaya lingkungane awake dhewe. Kok tenan apa piye? Wis kaya dulure awake dhewe. Nyapa kok ngono? Mae Mas Andri, Heeh. terus kono rodok medon titik mae Bu Kitrin. Bu, Kitrin. Nggih to? Ngene Bu Kitrin to? Oh, aku ki wis hafal daerah kene iki kowe ngerti apa ora? kok kenal kabeh. Kene iki trayek kulekku nyolong pemean. Wah, kira lek yo sing apik. Mudine ning kene apa Yo piye? ora yo didongake Mas Andri. Kalian Mbak Andri. Karo Mbak Sriyanti. Mugi-mugi anggenipun nikah sakinah mawadah lan warohmah. Amin. Amin. Mugi-mugi cepet diparingi momongan. Amin. Amin. Saman iso apa ora? Iso. Jajal kaya piye? Oh, padha. Yo saling Dia tidak. didongake ya padha. Padha, Wong piye? omah-omah ki didongake sakinah mawadah warahmah. Amin. Mugi-mugi barokah. Amin. Ndang dikaruniai putra-putri ingkang soleh lan solekah. Amin. Tur diparingi rezeki sing turah-turah. Amin. Allahumma. Amin. Iki adewe andum wektu. Bener. Engko bengi ya insyaallah adewe nindakake takbir. Takbir. Sesuk nindakake Idul apa Adha. Idul Adha belian. Besar. Kene iki ya kudu adewe menghargai waktu. Bener. Iki engko rodok diringkes ben kabeh kebagian waktu. Ngono ya. Heeh. Iki ngono. ngono mang aku golek anu sak lagu ge wis. Iya no. Ngono. Iki enek mbak-mbake penyanyi iki Ayo, kene. nang ditanjakke rene. Oke. Selak pindah. Ayo, Cahayu. Sepoti Mas? Oh, gak. Gelem ae lho. Ora. Wis tok gelem. Lek ndak gelem kono lho tak sendekne kono lho.
Ayo ta. Tak gotong. Manut kono. RE King memang ya apik. Iki dadi bolo-boloku YouTuber iki ben ngerti lebih dekat dengan sampean. Wong kat isuk bos bodoh neng kene. Nggih Mas nggih. Nah nggih, selamat nggih Mas nggih. Mantene iki lho mantene. Deloken. Pokoke nggih klambi batik lengen dawa ngono kuwi mesti manten. Mbak ini, Mbak Roro nyun sewu rada maju kene. Nah, ngono kan ajake. Kebablasan Kok anjlok teko kono? Teko kene wae. Iya tapi aja cedek-cedek kuwi kok lek cedek-cedek kuwi kok sak kamera iso biek saleh tok. Wong wedoke kok serba salah ki nyapa? Maksudnya iki sampean lek ditimbali rada maju rene. Mas sing ngomong ben cedek YouTuber sapa? Maksudnya iki cedek iki lho gambare. Nah, gambare lek disoting terus cedek. Lah YouTuber lho ngejum aku kok buritan kon lho iso nyapa? Maksude. Ngene lho, maksudnya iki samane lek rono-rono kok ditumbruk ngono lho karo cah-cah iki. Ya bene. Loh, lekno aku sik. Iki lha yo soni demen iki to. Lah iya. Piye Mas tumbruk aku Mas? Malah kon numbruk. Ndak pareng. Mas aku tumbrun Mas. Ojo njaluk kono mbok njaluk kene. Gah bojomu galak kok ndak wani aku. Gah sampean anu kok. Tilake kae kok. Piye? Wis, bener nyantuk karo iki bolo-bolo YouTuber kok. Wong wedok iki ndak tahu salah ya, Mas. Ndak tahu salah. Berarti tadi sing salah siapa? Sing salah kuwi ngono. Sapa sing salah? Sing salah aku apa sampean? Aku apa sampean? Sing salah kuwi bakul sate. Nyapa teko sate. Loh, lah sing sumuk bakule sing dikipasi satene kok. Ya wis sak sir. Kuwi salah, kudune sing dikipasi awake. Lah nyapa satene dikipasi? Mbak Roro, selamat sore. Selamat sore. Heeh, karo Mbak Bocan. Iki ngaturne lagu. Bapak. Kok bapak aku lek mau celuk bapakne wedi. Lha enten apa? Dondonge njaluk sangu. Ya umume wong nom-nom kan lek sampean tak celuk ibu. Lah nyapa? Bu. Dawuh. Emi, Bu. Kene iki Bapak. Mas teh ngombe banyu putih kok kene malah. Nggih, suwun. Diucapkan selamat sore. Selamat sore Kepada masyarakat desa Segawe. Kepada masyarakat desa Segawe. Pagerwojo. Tulungagung. Alhamdulillah. Di sini pembangunan luar biasa. Dalane malih apik. Mulus. Iki nandakne bahwa neng kene iki pancen bener-bener mulya. Tentrem, masyarakate guyub rukun. Iya to. Biyen aku neng kono sik urung ngene iki dalane. Kene Bu Kitrin. Saiki wis mulus. Wis ngono ta? Heeh. Nggih, suwun. Karo mantene wis mau dongake urung. Lah, Mas Andrian didongake. Mas Andrian ingkang pundi piyantunipun Kang Mas? Oh nggih. Nah, nika. Dongaku titik ae ya Mas, rasa dawa-dawa ya Mas ya. Apa dongane? Muga-muga manten lanang tambah dawa, manten wedok tambah hombong. Ki akeh cah cilik-cilik lho. Lah lek ngomong lurung mari. Dawa ki maksude piye? Dawa rezekine, Mas. Wo rezekine. Amin. Lah kok ombo mantene wedok? Ombo sabare. Dadi wong wedok iku kudu sing sabar, ngono lho, Mas. Dadi sing sabar, dadi bojone iki rezekine ben barokah. Amin. Ngono lho. Saya suwi pinter cah iki. Atuh ya anak buahe ana lho. Kan Mbak anu sapa jenenge kae? Bojone Mbak Ani sapa jenenge? Pak Moden, so, Bang Moden, Kang. Saya suwi pinter. Ngerti ra sebabnya kok pinter? Mergo pengalaman pribadi biasanya. Dak wis
Gak aku lek teko pribadi. Sareng-sareng Ya, Mas. Asmara Askara Jawi. Ya. Lagune apa, Mas? Ayo, Mbak. Anak singkong. Anak singkong. Ojo. Sampun katur Kang Mas, monggo. Matur sembah nuwun. Kripik gedang kripik telo, sithik edang sing penting rata. Satrio. Para banyo Prabanira Sang Prabu Singa Kumbang Prabu Singa Kumbang kang sami ngreksa panjaluk ambegal dening prajurit Patarangit Prajurit Prabu Klono Sewandana kasusul dening Pramadya Bala Kewan alas kang sarta galak macan kumbang Satrio